Salam sejahtera kepada kita Nabi Abu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lebih keluarga pun, para sahabat-sahabat pun, para tadi dan ini kita pada kami akan menjadi pun, kami pun dengan bagi syafaat kita Allah masih bersama kita. Jangan bila terluka seperti saya tahun, nanti sampai mana kita sama lagi gitu. Bermaaf. Tapi 3 kali kosong instansi 2 kali terus sekali di atas bahan ini. Kali bagaimana kalau kita ini apa desa perawat tentang itu ya, kemudian kali ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Kesempatan saya pun pikiran kita, kita konsentrasi kita, ternyata melaksanakan kita sendiri, jadi kita mulai mengambil nanti dan mengambil semua dan hasil oleh salah satu. Kalau itu kalau berjalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dari anzalna ala sakinah fi qulubihim yadullu imana ma'ana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an 'amil mu'minina Abu Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa hijratuhu ila Allah wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha illa hajara ilayha. Sidang jemaah salat Isya waktu maghrib warahmatullah. Alhamdulillah puji dan syukur kepada sahabat yang sama berada di atas Allah Subhanahu wa taala. Awit kami kenikmatan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan kenikmatan yang sama sehingga Allah kasih pahala mari ugal kesempatan kesehatan kegiatan teman-teman yang sami sampai bermanfaat oleh masyarakat sekalian. Engkau sudah ada kenikmatan yang saya agung. Ambil bulan yang sami dan kita bulan yang sami syukuri. Awit sami syukur bulan yang sami bulan asal Allah. Insyaallah Allah Subhanahu wa taala tapi paling kemudian di mana urusan sanes sehingga bulan muncul dari Allah Subhanahu wa taala. Ini ya Allah. Sedang jemaah rahmah.
Wonten ini bagi kaum lajeng terkait dengan jawaban Imam Ghazali rahimahullah taala bilih ibadah ingkang dipun sareni harapan. Dipun sareni harapan. Wonten wajah harapan dengan satu Allah Subhanahu wa taala. Menika langkung utama. Awit apa? Awit harapan menika mujudaken setunggalipun perkawis ingkang saged nyebabaken seorang hamba menika gadhah raos mahabbah, raos tresno, raos cinta. Lajeng ibadah ingkang dasaripun khauf takut menika saikosipun saged nyebabaken hamba menika wonten ing kahanan putus asa. Bahkan itu keputus asaan bahkan nopo itu. Tiga perkawis kalau tiga perkawis kalau namun saged lumampah utawi berlaku kanggihipun yang ingkang piyambakipun menika saestu saged berbuat ikhlas. Saged nopo berbuat ikhlas. Para ya, rahimahullah. Keikhlasan di dalam ibadah, utawi ketaatan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini ternyata wonten penyakit itu. Enten penyakit. Ikhlas menika napa wonten penyakit itu. Penyakit ikhlas ing antawisipun jeneng menika ujub. Ujub merasa bangga diri terhadap apa? Amal ibadah ingkang dipun tindakaken. Menika ujub ingkang lumampah. Bangga dengan ibadah ketaatan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala saking ibadah ingkang dipun tindakaken. Sinten kemawon tiyangipun ingkang piyambakipun menika berbuat ujub utawi kagum dumateng amal perbuatan ingkang dipun tindakaken. Bahkan kalau parah menika banding-bandingke amal perbuatanipun piyambak menika dumateng amal perbuatanipun yang sanes. Kaya-kaya napa menawi amal ibadahipun yang mau langkung napa sari langkung sempurna timbang yang sanes. Dan ujub sing paling napa sing paling mengerikan. Awit napa ujub ingkang harus mekaten menika saged menghapuskan amal. Bapak Ibu sampun ningali sedherepipun pokok kami si subuh kawanan Mas Bu. Bersolat subuh napa? Mas Bu. Mesti ketinggalan sak rakaat. Mesti napa? Ketinggalan salatan latihan atahiyat akhir. Kebagiane atahiyat akhir. Sempurna sholat. Pokoknya aku udah kami bangunan sahur. Sholat kemudian ini buruk sana. Mulanya sudah dulu kalau aku dan ujung. Ingkang nopo badhe mengikis dumateng nopo amal. Lan dadosaken bahkan dadosaken amalnya seorang itu boten wonten pun di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pramila penyakit keikhlasan injih menika ujug. Satu sih kalau tadi ada ujug apa? Jadi kalau seperti ulang yang sami menika supados amal yang ulang yang sami supados estu saged terhindar saking ujub. Yang kedua, pilih sedangkan amalnya ingkang ulang yang sami tidak akan menika dasaripun menika mahabbah. Rasul wonten ngarsanipun Allah ingkang saged dadosaken napa layanipun syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus mangke ingkang lumampah menika alhamdulillah aku isih diwenehi kesempatan iso salat subuh. Alhamdulillah aku isih diwenehi kesempatan iso salat tahajud. Alhamdulillah aku isih iso diwenehi kesempatan iso salat rawatib. Terus enten kula alhamdulillah tanpa melihat napa ingkang dipun tindakaken yang sanes. Ingkang harus mekaten menika mujudaken keikhlasan ingkang dipun dasari kanthi raos napa mahabbah dalasan syukur wa sampun Allah Subhanahu wa taala. Bapak mintakan sedikit. Kadang nomor kali menika
wonten yang ingkang nindakaken ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dasaripun dia menika mencari dunia, golek kagungan. Lan patus akhirat. Yo golek dunia, yo golek akhirat. Sebagian ulama para muda yang baik pun menika gadhe pendapat bila amalia ingkang kados mekaten menika napa tertolak boten dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Bos bagian ulama. Yang baik pun menika berpedoman dasaripun. Injil menika saking sabdanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam saking hadis qudsi. Yaqulu Allah Ta'ala anna aghniya furakani an-sir. Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku dengan Allah adalah zat ingkang paling boten remen. Piyambakipun boten betahaken persekutuan. Ataupun Allah Subhanahu wa taala menika boten tresna dalasan boten remen dumateng hamba ingkang napa nyeputaken Allah Subhanahu wa taala. Faman 'amila 'amalan asyraka fihi ghairi. Sinten kemawon ingkang piyambakipun menika nindakaken setunggalipun amalan. Lan amalan kalau wau wonten sak lebetipun menika wonten nyeputaken Allah Subhanahu wa taala. Fa anna bari'u minhu. Pramila Allah Subhanahu wa taala itu berlepas diri dumateng piyambakipun. Itu adalah hadis qudsi. Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan menawi wonten tiyang ingkang piyambakipun menika beramal nindakaken ibadah wonten ngarsanipun Allah ingkang tujuanipun ibadah. Napa? Nggih tujuanipun kadunya, nggih tujuanipun akhirat. Pramila Allah berlepas diri saking tiyang ingkang kados mekaten menika lan Allah boten remen dipun sepuluhaken dipun banding-bandingaken dumateng karo dan utawi dumateng perkawis sanjipun. Dan ketaatan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika betahaken mahabbah. Raos tresna. Betahaken kekhusyuan, betahaken keikhlasan. Kados pundi keikhlasanipun hamba rikala tiyang ibadah wonten ngarsanipun Allah kok wonten tujuan sanes ingkang anupi kedunya. Sangat pahami bahwa mesti Allah berridho. Walaupun wonten mriki Allah Subhanahu wa taala ajaraken wonten setunggalipun tiyang ingkang piyambakipun menika berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Doa Nabi mengatakan menika mujudaken harapan. Panyuwunan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan amaliyah ingkang dipun tindakaken menika napa? Totalitas naming kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten tujuan sanesipun. Awit napa yang baikpun mangertos menawi tiyang menika sampun dipun paringi kenikmatan, kemudahan dumateng ketaatan wonten ngarsanipun Allah, tentunipun setiap panyuwunanipun hamba dipun kabul. Terus boten wonten tujuan sanes di dalam ibadah. Kacawi napa? Ketaatan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ikhlas patus dipun Allah Subhanahu wa taala. Sedang jamaah rahmatullah ingkang menawi penyakit ingkang saged merusak keikhlasan sak sanesipun ujug nggih menika. Nggih menika napa? Riya. Riya itu wonten kalih macam itu. Ingkang sepindah nggih menika menawi wonten tiyang ingkang piyambakipun menika mentaati Allah Subhanahu wa taala. Taat wonten ngarsanipun Allah. Amargi piyambakipun napa? Karena riya kepada manusia. Satu kali itu. Terus wonten tiyang menika taat wonten ngarsanipun Allah. Nek amarga riya. Amarga napa pamer dumateng tiyang. Jadi taat wonten ngarsanipun Allah itu amarga riya, pamer. Mungkin kalau biasa. Dan ini kan nomor kali ini menika menawi wonten tiyang ingkang piyambakipun menika menginginkan manusia dan menginginkan Allah di dalam beribadah. Terus wonten tiyang ingkang piyambakipun menika di dalam ibadahipun menika menginginkan manusia. Nggani napa manusia. Ugi napa nggani Allah Subhanahu wa taala.
kekalihipun menika mujudaken amaliyah ingkang napa perbuatan ingkang saged batalaken amaliyah. Pendapat ingkang harus berkata menika dipun nukil saking Al-Hafidz Abu Nu'aim nggih. Saking menapa ingkang sampun Allah Subhanahu wa taala ngendikaken Al-Jabbarul Mutakabbir subhanallahi amma yusyrikun. Sayyidosipun Allah Subhanahu wa taala menika Al-Jabbar ingkang maha kuasa. Ingkang piyambakipun menika gadahi keagungan ingkang saestu agung lan piyambakipun menika maha suci. Saking menapa kemawon ingkang piyambakipun seutuhaken. Terus boten parah bahwa menduakan niat di dalam ketaatan dengan sampun Allah Subhanahu wa taala. Para dan Rahimah Barakatuh. Iya. Dalam ketaatan dengan sampun Allah, ya dalam rangka apa? Riya dumateng manusia. Terus gambar itu ketaatan dengan sampun Allah, tidak ibadah. Ini tujuannya apa? Riya pamer dumateng apa? Sesama besar. Saya mana dulu? Saya paham ini. Otomatis misalnya pun dalam bentuk sedohir mawon misalnya gambar itu kan. Ulang yang sami ngedalaken ingkang arti infak, sedekah. Sampun menawi ujian itu ditulis. Sambil waktu ya. Waktu. Kalau benar ditulis. Itu orang yang itu menawi badhe misi napa donatir kalau guleir nama pesaing itu yo kira Pak Noel itu boleh itu kan satu Pak terus aku saing kok sama misalnya itu dong berarti apa ketaatan kurang biasa mau menasan pun Allah ketika pun Allah as-shadaqatul burhan sedekah jika artinya Pak jika artinya zakat nggih menika menjadi apa burhan bukti apa bagaimana pramila termasuk menapa ingkang kurang biasa dalam ingkang arep sedekah Allah. Niku dalam rangka ketaatan wonten asal Allah Subhanahu wa taala. Kalau sampun kecoan riya, pengen pamer lho aku, kok ora kehanku. Sedekahmu kowe ya Pak oke? Oke. Niku napa? Sampun arupi riya. Beribadah wonten asal Allah tujuannya napa pamer dumateng sesama manusia. Itu betul-betul pamer. Ibadah itu tertolak. Allah Subhanahu wa taala kan beda keagungan. Ingkang maha agung. Ingkang piyambakipun menika gadhahi langit dalasan bumi. Donya saesipun menika gadhahipun Allah lan Allah maringi fasilitas. Cuma keluarga sami ingkang wonten ing mriku supados keluarga sami menika saged memanfaatkan menawa fasilitas kenikmatan dengan sampun Allah Subhanahu wa taala panjenengan. Pramila beribadah tujuan pun riya sesama manusia boten dipun paringaken lan menika tertolak. Karena kami baru contohnya kan sebentar. Kalau ada satu, ya ibadah untuk SOS kayak perasaan pun, nanti pun mana mau. Nanti buat sanuruti kalau, buat sanuruti kemampuan orang lain. Waktu untuk masjid sholat berkataat, ini pun karena tak mau. Dipun nikmati, dipun syukuri. Itu sebelah kok Islam. Sholat tahiyat masjid, sholat mana. Waktu satu, aku bisa waktu aku tanah ini, ini berdebat. Dipikir sesuai dengan kemampuan pun. Lalu bapak ikhlasan menjadikan mengenaskan pun Allah Subhanahu wa taala. Pramila dalam bentuk ibadah makhluk, bentuk estu dipun nikmati. Sholat itu tak nikmat. Pramila wonten istilah di dalam sholat itu apa? Wonten khudu, wonten khusyuk, wonten apa? Tawadhu. Lalu juga menjadikan bahwa rangkaian saling perbuatan wonten aktivitas kaifiah sholat ingkang arti napa tumakninah. Tumakninah niku sholat boleh kesesok. Terus takbir pun jelas Allahu Akbar nyampe saja senang. Rukuk pun jelas Allahu Akbar nyampe. Doa pun nggih napa dugi. Boleh setengah. Boleh subhanallah Allahu Akbar. Subhanallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Sampai napa sami Allahu liman hamidah. Berdiri tegak, ambil apa? Allahu Akbar. Sujud sempurna, sujud sempurna. Bagian-bagian apa?
ruas-ruas ingkang dipun tindakan sujud sempurna nembe nomor berdua subhanallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma jadi utawi mau subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi subhana rabbiyal a'la wa bihamdi itu apa Allahu akbar terus berusaha sesuatu dinikmati padahal ya dinikmati Prabowo yang beriku hak pun seorang hamba, kewajiban pun seorang hamba untuk karsanipun Allah, khususipun di dalam sholat, itu wajib kami pun yang sami. Di dalam sholat itu kan sempurna, khusus, tumanina. Menawi sholat pun berjamaah, imam kertas kondisinya. Bacaan pun menawi wonten sepuh, nanti menawi sebenarnya itu kita ayo sampai beriringan. Bacaan pun apa? Bacaan pun awal-awal. Bacaan pun awal ikan pendek-pendek awal. Bukan sah nopo panjang. Nopo ibu itu dihargai mau apa? Dulu tak waktu mau juga itu. Wah itu berarti kesalahan gitu. Berarti apa? Bacaan itu apa dibuat. Kalau nopo imam itu dibuat-ikuti. Ampun kan? Terus di belakang imam kita naruh makmum itu mengerutu. Aduh, suasana apa? Namanya dulu. Bacaan itu dulu. Pramila imam itu wajib pun tiang ingkang mangertosi kebiasaan budaya ingkang wonten pada masjid tempat tinggal itu. Harus kalau jadi mungkin nangguringnya tapi baru dari hari imam. Tidak dari imam dimaji masuk kalau kalau tidak ada. Awal betul kan tahu kebiasaan jadi kan. Dan bila lah kalau imam ternyata berseluruh apa ya itu sebetulnya apa? Berusaha. Pramila ikhlas sama mengasihkan Allah itu hubungannya kemana? Mereka orang yang saged membersihkan hati dalam rangka ketaatan wonten ngarsanipun Allah, ngicali ujub, ngicali napa riya ingkang kados mekaten menika dadosaken manah menika dados ikhlas. Nggih, salatipun saged napa? Tumanina. Salatipun napa? Saged saestu-saestu napa? Jujur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ing akhiripun para warahmatullahi tiap tingkat ibadah gak ada dua tujuan itu. Boten dipun tampil Allah Subhanahu wa taala. Engkau pendapat itu? Nggih. Saking Al-Hafidz Abu Nu'aim. Beliau jawab apa? Atus menjaga Allah wonten ing surat Al-Asr ayat itu 30. Tiap tingkat ibadah ingkang gak ada tujuan gak ada di patus dunia, di patus akhirat, boten dipun tampil Allah Subhanahu wa taala. Silakan warahmatullahi. Selanjutnya Syekh Izzuddin bin Abdul Salam. Rikala piyambakipun mliwatipun suni prisa. Perkawis tiyang ingkang salat wonten ing dipun sebataken wonten ing salat, nggih wonten ing salatipun salat zuhur. Maknanipun jenengan sedang sholat. Sholat kalau dipun tindakaken setunggalipun tiyang ingkang piyambakipun menika memanjangkan bacaan. Nanti bacaanipun menika dipun dawakaken. Tujuanipun napa? Tujuanipun piyambakipun menika supados napa? Ben diarani salate niku khusyuk. Ben diarani salate niku napa? Berkualitas. Itu wonten dengan kejadian zaman rumiyin itu nggih wonten. Yang ingkang napa memanjangkan salatnya dia napa dipun arani napa berkualitas salat itu diarani khusyuk. Maknanipun bila salat kalau dipun tindakaken amargi manusia. Pramila Syekh Izzuddin bin Abdul Salam yang dipun tindakaken salat ingkang kados mekaten menika salatipun batal. Boten dipun tampil. Karena harus atas nih Bapak Ibu. Biar lo ngasih hati awak lo ini. Sok sering setan lomblo. Mosok misalnya itu, aku termasuk pengaruh masjid, tokoh masjid, sholat masuk dulu. Sedih nanti. Nah, ini sholat itu nama kue yang sedih. Misalnya itu nama doa rukuk, dan Nabi kan ngajarkan doa rukuk, doa sujud. Menika wonten ingkang dipun maos napa tunggal cekap, wonten ingkang dipun maos napa tiga cekap. Lah menawi kang tunggal nggih, niku nak ngajarkan misalnya doa sujud atau doa rukuk niku sami. Subhanakallahumma
Rabbana wa bihamdika Allahumma ighfir. Kalau kan kurang tuh, nah, mau sipun apa? Di dalam rukuk mereka mau sipun subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Atau seperti atau seperti terus misalnya. Tujuan itu atau tidak cuma manusia tinggal atas kata mereka sholat itu boleh dibuat. Kalau Allah Subhanahu wa taala disebutkan, ridhanipun Allah ini yang paling utama. Pada saat ridhanipun Allah betul-betul bandingkan dengan ridhanipun manusia, pramuka apa? Allah Subhanahu wa taala betul bandingkan. Maka menjadi kondisi itu hadir, Allah dari sholat tak kamar tuh. Boleh pangkalan bolong lupa, saya ini jalan kok. Dari basic nopo, sing bok jalur pangkalan bolong. Jalur apa itu? Aku belum pasti. Aku ganti ganjaran. Awak, malu nyatu lah, orang aku. Prabowo ini kamu juga kan setunggal pun pembahasan tentang SOS pun detail, SOS pun rinci. Kados pun di celah-celah tablis, di perangkap-perangkap setan, butuh juga untuk aktivitas ibadah berjasa. Prabowo boten wonten tiyang ingkang SOS itu saged kiyat saking godaan pun syaitan kejawi tiyang ingkang ikhlas, yang ingkang bersyukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, ibadah sama apa kan jadi Allah Subhanahu wa taala itu godaan pun syaitan. Itu malah aqyala bayin aidi min khawfi wa an aymani wa an samaihi wa la tajidu aktsarahu sadiq. Setan kok bodoh saking arah ngajinya. Samping kiri, samping kanan, samping kiri, samping inggil, samping andal, komplit atau kemudian. Sehingga apa? Sehingga setan pun dikatakan, yang betul mendikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga patuh Allah, boten badhe mandiri yang ingkang selamat saking godaan Allah, tajauh yang ingkang apa? Syukur wong ngarsa patuh. Pramu sekedhik sangat yang ingkang sangat apa? Sangat kuat, sangat bukan itu syaitan Allah. Dan ikhlas mendengarkan pun Allah, syukur mendengarkan pun Allah, mereka menciptakan benteng ingkang tiyak, ingkang saged dadosaken manuveripun iblis, manuveripun syaitan menika tertolak. Boten saged butuh jumatan bola kebenaran. Nah, jamaah Allah ing akhiripun di saking pembahasan itu. Demikian yang ingkang piyambakipun menika salat. Piyambakipun menika betahaken sekawan tingkatan. Sehingga salat kala wau esuk-esuk dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Kula dipun aturaken Syekh Al-Ghazali rahimahullah taala. Ingkang sepikan inggih menika tiyang ingkang piyambakipun nindakaken salat menika kedah khusuk manahipun. Menghadirkan hati wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila kedah napa tumakninah di dalam berdiri. Lalu salat menika kedah ngadeg tiyang rumiyin. Nika mujudaken napa rukunipun salat. Mujudaken rukunipun salat. Kanggipun tiyang-tiyang ingkang saged jumeneng kok piyambakipun menika boten jumeneng, pramila napa salatipun menika boten sah. Kalau napa jumeneng rumiyin tegak lurus menghadap kiblat, lalu mengucapkan kalimat takbir Allahu Akbar. Tangan pun dibuka, efek itu mau menghadap ke kiblat. Jika mengucapkan takbir, kata menurut pengagungan, penghormatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu akalipun, jika akalipun sadar akalipun, atau sebut yang sholat itu yang baik pun berakal. Kalau yang sholat kalih bilang sholat kalih turun itu sholat yang kedua keturun gitu itu batal sholat itu. Kalau mau di dalam sholat itu pun batal kayak apa malah sholatnya sampai mimpi Pak Juyur kan jangan dulu itu batal sholat itu. Kalau mau akal bilang akal. Dan sini kalau kita pun dia menikah menunduk badan pun kita menunduk. Lajeng nomor sekawan pun jadi kok khusuk anggota badan itu. Makan itu kalau tumakninah.
gerakan sholat itu nyampe melalui takbir itu saya nyampe sejajar kalian baru utawi sejajar terima nah sejajar ya itu apa nyampe di bawah nomor 10 hati utawi nomor di atas nomor pusat lajar sukunipun apa sukunipun paling boten ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam jarak antara sugar itu kan 2 kepal upal kombo Pinten-pinten naik wonten cempe utawi kucing ingkang radiaken niku mboten saged brojol. Niku salat. Ananging kaum muslimin pada saat menika jangan ingkang dadosaken perkawis ingkang dados sunnah. Pertama pun saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perlu kan? Bagaimana kan insyaallah kita melaksanakan harus pun tidak ikhlasan di dalam beribadah dan keikhlasan di dalam taat atau kekasih kepada Allah Subhanahu wa taala juga merupakan kebutuhan ulang yang sami sehingga ibadah ulang yang sami SOS merupakan kebutuhan di Allah Subhanahu wa taala. Maka dari sisi yang saya jawab tentang itu dan pun tapi anak Allah alhamdulillah syukur Allah alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.